siji, ya toh, loro, telu, papat, wakeh Mas iki. Apa kuwi ki apa? Piring tempat Magico Mas, iki regane 1 jutaan, 1 juta 300 lebih tepat. 1 jutaan? Iya, ngene iki apik enek sing modele tekung. Heeh. Warna-warni ya iso milih iki enek sing warna ungu nganti sampean iki. Ini Beh, warna ungu, warna kesukaanku iki. Iya no, warna. Nah, kuwi lho sing tak ae. Iki segede Mas. Kuwi ukuran piro wi? Iki ukurane dhuwur 1 meter 70 wis komplit enek glendekane. Wah, nek glindingane. So glinding dhewe berarti. 1.500 iki. Oh, luwih larang saithik berarti ya. Sithik lho ya. Sik. Piye? Enak nggon nggih ngecopne sego ora? Ya enek to, wis komplit kok enek ngene kene. Lho ya. Oh, iya wis sego jan. Jerone sampean njaluk sak bisa Mas, modele kaya ngene iki njaluk full sak. Oh, iki gaene nggon piringe. Njaluk full sak apa nek gawe standar yo oleh. Regane padha apa ora? Padha 1.300.000 nek ngene iki. Iku gratis ongkir bayar jadi setelah barang sampai cek dulu baru bayar. Nah, jan cocok iki. Penak, aman, amanah. Sik. Nggih. Pesene piye? Pesennya seperti biasa, golek nang bio profil, nomor WA nang bio. Tinggal di kring halo Mas Yen, langsung tak balesi dikirim. Wis kene Mas, matur sembah nuwun. Rak piring bolos 1.300.000 mumpung arep bodho dadi serok-serok kabeh iki. Oke pilihane.